Dek Mega kan arep omongan karo Mas Doi ngenang-ngene kalingan awakmu ngono lho. Ya harus iki penek iki tekne ra wani ngomong. Oh ngono. Piye po ning juran kotak kono wae dadi cepet. Kari Mas ngono ge. Piye Dek? Ngono gelis. Monjer gawan kotak anu ning jero kotak ngono. Iki cempolo padu to kayak ngono kok ya. Ayo. Ya. Pan kenate tumbas harto ya namanya ya. Soalnya ono londo iki sing kulite malah ireng ya Mas lah niku saking Taliban niku ireng ya Taliban heeh maksudmu londo saka Taliban ki ireng nenek tali rapiah kan iso kuning iso putih iso ijo Taliban heeh nggo ngerut gundul mulane niku aku seneng angger gawe dalang emosi iki sukses jenenge iki kowe Bulia Bulia tetep semangat niki mau Bulia ki medun Bulia kok pun medun anu Mas selak apa selak kademen selak kademen padahal nek medun karo kademen ku ora ana hubungane lho Mas. Lah malah nek kademen ki nek selak kademen nggo jaket. Ha. Ngopo Bu? Kok medun? Selak sayah ning dhuwur kuwi medun. Nah. Lah nek ning dhuwur kan meneng bae. Nggih. Nek mutek sing ngomong sapa? Salah, Bu. Malah nek ning ngisor meneng bae iki nek ning ngisor. So, so. Ha, nek sing meneng bae iki sing ana ngisor. Iki ora kena saru, ora pareng saru. Lah ora. Langsung bae diju menengake ya. Apa sepote? Jeruk garut. Wah iya. Tak bukane celuk. Heeh, bukane celuk. Ya. Men jumeneng Mas Gatot karo Mbak Uut. Wah, anu meteng rong kebak, kebak, kebak. Anu berarti mangkat habis kebak. Heeh. Nggih, lha. Jeruk garut ya. Manis rasane. Monggo Mbak Uut. Cemberut jeruk garut adune manis rasanya kecil lama ya kenawan teras kacir rebut kita perengat perengut cemberut emang kenapa waduh akan ngecicing bae tenawan beras ke Bandung yo cemberut ayak serang kenal neng api tak aku apa badan di candu ae geng dalu Mas geng dalu sehat-sehat ya Mas baru kemarin baru pulang di Bekasi. Iya, ya. Dari Bekasi gue. Aduh, dapat oleh-oleh apa kemarin? Gak tahu. Itu pulang Masda. Masda dari? Dari Bekasi. Bekasi. Dari Bekasi, oh. Iya. Iya, jauh ya Mas ya? Iya, jauh. Naik apa kemarin? Hah? Naik apa kesananya? Andong. Kamu tuh aneh juga, masa nanya naik apa? Lo kan maksudnya so pesawat, so kendaraan dong. Ayom. Berarti duduk di muka dong. Yo enggak juga. Anu gerobak mobil. Oh, lah ngoten lho. Lah kan naik delman istimewa ku duduk di muka berarti nang rono numpak andong berarti lungguh nang raya. Muka iki tegese ngarep ngono. Muka iki ndi? Ngarep. Oh, dadi nek muka iki ngarep yo. Sugeng dalu Mas. Jarno. Sehat selalu sugeng dalu ki. Mas Sujar, nek tak jenengi Mas Sujar. Iya, aku Jarno, Tokno. Tokno wis dibenke wae. Oh, wis ben karepe. Ditokeng ora metu dhewe. Iya. Ning anu Mas, ning senine niku nek ditokke kok ngene. Kan metu dhewe iki ora nggo spot ki ora senine nek ditokke niku beda sensasine lego. Apane ta? Iki malo. Jarno engko rak yo metu dhewe. Aku arep metu, engko sik sepoti, akhire ditokke lagi metu. Oh. Disepoti lagi metu. Nah, ngono kuwi. Iya. Uduk. Sugeng dalu, Mbak Uut. Sugeng dalu, Mas. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah.
nggih kados mekaten kuru-kuru waras. Wah ya sing arep arep nuwun sewu arep kuru sing penting waras. Nggih. Dari penting ya kuru ning waras. Tinimbangane lemu ra sehat. Mending kuru loro-loronen ya to. Kepiye kepo? Ora sing arep kuru ra apa-apa sing penting waras. Kula niki kuru ning waras. Lah kaya sing bonang niku gedhe ning ora waras. Oh lah gitu ya. Urung mari to, Tren? Urung mari kuwi. Nggih, nggih. Gejalane werna-werna. Niki ulang tahun LSM ya. Trinusa. Trinusa. Yang ke satu. Iya, itu ya. Sangat ideal untuk menginjak yang ke dua. Wah, eling to. Heeh, eling aja. Ya pokoke ngucapke sik no, Mas Gadot. Untuk LSM Trinusa, selamat berulang tahun yang pertama. Semoga sukses, sehat selalu, semakin solid, semuanya dalam lindungan Tuhan yang Maha Esa. Dan tentunya selalu setia dengan NKRI ya Mas Rogi. Iya, tetap nguri-uri budaya. Nguri-uri budaya. Contohnya mengiki. Wayangan. Wayangan. Dalangi dalang viral Mas Yusuf. Saking GNKD. Gunung Kidul. GNKDL ya. GNKDL. GNKDL. Kurang L wae ora masalah. Nggih, niki wau pun ngobrol-ngobrol wau kalian niki sing mangarsani LSM-ipun Mas Londo ya. Oh nggih. Mas Londo ya. Nggih. Bener ya? Ngobrol-ngobrol. Hah? Bincang-bincang. Aku mau ngomong apa? Ngobrol-ngobrol. Salah sih bener ki ngobrol-ngobrol. Nah, ya. Ngono, nggih. Bincang-bincang. Bincang-bincang. Ngene iki berarti. Bincang-bincang ki ngene lho. Strike. Bincang-bincang. Mancing-mancing. Mancing-mancing. Nek bintang tamu. Aku ki ora gerak apa mancing-mancing. Mas Londo wau atau Mbah Londo leres. Londo, Londo insyaallah wonge kalem tapi nyambut gawe ini sregep. Wah nggih. Londo. Tegese? Le nyambut gawe alon-alon ora kokean kondo. Nggih. Tegese sedikit bicara banyak bekerja. Nggih. Sedikit bekerja banyak sedikit bicara banyak bekerja. Berarti sampean ngeloki Mbah Londo lho ngono kuwi. Ngeloki apa? Ngeloki maling. Kok maling kuwi? Lho sing sedikit bicara banyak bekerja ki apa? Mbak Landa, ayo. Maling apa kuwi? Ayo. Maling hatiku. Pak uji-uji. Terima kasih Mbak Londo, luar biasa. Sesuai dengan namanya Londo, priyantune dhuwur, kulite putih kaya wong asing, Mas. Pas terus rambutnya ya pirang itu sesuai dengan namanya. Soalnya ono Londo iki sing kulite malah ireng ya Mas. Lah niku saking Taliban. Ireng ya. Taliban. Heeh. Maksudmu? Londo saka Taliban ki ireng. Nek nek tali rapiah kan iso kuning, iso putih, iso ijo. Taliban heeh nggo ngerut gundul mulane niku. Aku seneng. Angger gawe dalang emosi iki sukses jenenge iki. Kowe iki jane tukang memancing kok. Lah iya, jane bincang. Nggih. Luar biasa yang menyaksikan malam hari ini, kita sapa masyarakat penduduk yang ada di sebelah kiri panggung, kanan panggung maupun depan panggung. Depan panggung. Kompak semuanya menghadap ke sini nggih Pak Bu. Nggih. Enggak ada sing madhep. Pak Lurah kula nuwun, Pak Lurah, Pak Tetes, Pak Topo, insyaallah pun kenal akrab Mas. Esok wau nggih sempat telepon Pak Topo. Oh nggih. Ning mboten telepon kula, Pak ngapunten telepon sinten mboten ngerti. Ning sempat telepon, mosok Lurah ora sempat telepon. Sempat lah. Tak kira nek telepon jenengan. Mboten, mboten telepon kula, Pak ngapunten ning sempat telepon esok wau. Kula nggih matur nuwun dateng Pak Duko. Nggih. Kang sonten wau nggih sampun ngebel. Nggih, berarti din-din ngono. Pak Sigit. Ngebel sinten kirangan wau. Kula matur nuwun nggih. Ning kok mbok pilih tembang-tembang wonten monggo pamundutan napa mawon. Gigi soalnya wis mulai klik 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 klik. Orang nek aku ngerasa ke malah gigi Pak Kuki pas sumuk Mas. Gigi terus. Gigi angin semeritin ini gigi seger kayak pinggir pantai. Soalnya Mas Da kan dari semuanya kan bergerak. Orang ono. Oh jujur. Dibela kok malah jujur. Jujur ora apa-apa ya Mas. Tenan lho. Ora adus ki ora apa-apa. Keceplosan tadi. Ora apa. Mboten napa-napa, sing penting kan raup. Oh iya. Yo adus kok nek ora raup tetep gleb. Heeh. Mergane adem nggih. Heeh bener. Nggih, yo nek adem yo nggo jaket lah adus santai.
Wong adus terus ya rong mesti wangi kok. Heeh. Iya, Pak. Iwak kae tetep amis sambune. Oi, oi ya lah mriki cerak iwak. Ayo. Iki ning pinggir pantai ya, Mas ya. Pinggir pantai napa, Pak? Depok. Wingi ya barano Mas bar sedekah laut Pantai Depok. Oh, nggih. Ya biasane niku sing dipercaya dukuhe bungkus pas sikit tahun ini adalah orang dipercaya lah soalnya payu dewe kemarin LSM Trinusa infonya juga pada malam satu suro juga ada upacara ada di Parangkusumo. Luar biasa serak pantai banyak yang bekerja sebagai nelayan ya Mas. Mbak Uut pertanyaannya siji nelayan tuh kalau mau mengarungi samudra apa yang pertama kali disiapkan? Ayo. Lo ya lo jelas toh. Apa? Mengarungi samudra ya. Itu yang nganggo numpak perahu. Ora. Karung Mas. Mengarungi samudra. Niku sing disiapke karung. Mengarungi. Jenengan aja ngarungi pasir nopo sing disiapke Mas? Yo karung. Lah iki mengarungi samudra. Ora. Siapkan karung. Ora nek samudra semono ngene karunge sepira. Lah nek niku kula mboten ngerti sing penting nyiapke karung soalnya ajeng mengarungi samudra. Wah ya wes. Iya iya. Ning logika. Kita bermain logika. Ayo bener. Wis oke iwak. Ceplek setan kok iki. Heeh aku seneng nek nang kene iki cerak-cerak iwak. Ono sing iwak iso dadi. Moko nek ono sing iwak sing luar biasa sing nyebut terus nek adem. Apa? Iwak apa? Iyu. Hiu, hiu, iki lo dadi iwak kabeh do nyebut hiu, iwak kok kian sebut hiu, iwak hiu, ora iwak nyebut kuwi jenenge hiu sarak bahasa Inggrise. Nggih, iwak werna-werna. Ten transit niku wau ya aku nemu iwak. Apa? Kuwi iwak sing marake mangkel, Mas. Apa, Mas? Lah iwak entek segane ijik. Kuwi iwak sing marake mangkel. Ora dientekke. Ya terus ibu kok. Ayo. Monggo kowe ra tekoni iwak apa sisan mumpung ning kene. Heeh, mumpung iki sing dirembuk mumpung iwak iki. Iya. Berarti iki engko enek iwak iki engko. Ono. Aku urung nemu. Urung nemu iwak. Urung nemu gampang. Sesuk ra yo nemu. Ora bakal do turu masalah iwake. Soale kasure teles. Ora iwak ora tau turu kok. Sebabe niku. Oh iya sih kasure teles iki. Ah iya. Aja meneh iwak Mas, kula wae nek kasure teles jan ra tau turu. Trocoh apa mergo ngopo? Kasur kan nggone jero. Kowean. Layange napa men? Piye Dik? Dadi iwak. Iwak apa Mas? Iyu. Nek piyayi kene wis kulino kok ya Mas. Sudah bisa meadaptasikan diri. Dadi ora enek sing kademen. Ah iya. Ya dasare ya mosok to ya arep nang heeh iki ana layang Mas. Oh iya ta iki. Tak kira nek arep golek anget-anget opo. Ora. Iki ana layang. Saking sinten? Saking Pak Suparno Hadi Prawiro saking Oshimo Tokyo Jepang. Hayo. Hayo. Ku karno aku bakar telo. Kuwi Cina. Tokyo ki beda to? Tokyo ki Jepang. Aduh aku ngerti ku Mandarin ya Mas malah. Aku nang omah ya anu kok sok njogo Tokyo. Eh Tokyo. Tokyo. Toko. Oh toko to. Lah ya tokone Tokyo. Iya. Aku nek kula nek nang omah ora njogo toko Mas. Lah napa? Njogo tangga kula. Kan usaha. Saiki Mas. Mas Yusuf Dalang. Mega Sinden. Terus Mas Roni Kendang. Tangga kula yo nduwe usaha. Apa? Usahane malah ora tau kasil Mas. Kuwi tukang cukur. Lah jenenge iki Radi. Gek ngarepane omah ditulisi Radi Cukur. Ki sprene buka ora ning wong soroh ndas Mas. Kaya dong iki Radi potong rambut. Nah, lah kuwi Radi Cukur. Lah ya kan sing mlebu. Utawa ono-ono iki ora dicukur. Ha ya ngertine ora Radi Cukur. Nggih. Ha iya. Iku sedulure Radi Jahit. Ya iki Pak Suparno Hadi dari aslinya Purbalingga. Iki anggota Mas Dagal Lovers. Nyuwun eling-eling Banyumas. Nggih, napa dadi ati duet berdua kali. Dik Mega kali Masda bawane wong nggih sawer 500.000 kagem Masda kalian Mega. Matur nuwun. Matur nuwun. Kepencet. Oh, dadi nek kepencet tunine ngono kuwi to. Dan nek kepuntir.
Ada WA yang masuk, ya, Mas Dah. Wis sing bawa HP. Ya, dari Mbah Londo. Nggih. Budaya kita. Minta lagu Kutut Manggung. Nggih. Sudah nyawer ini 300.000 buat Mbak Uut, Mbak Niken dan Mbak Lia. Oh nggih. Nah, ini dari Dewan Budaya. Nggih. Anu nek kula wis mbok menawa rai kula ki wis ketok cukup dadi ora usah disawer beto napa-napa Mbak Londo. Ora terus nesu. Lah pian kowe iki arep nggo ngopo lho? Arep nggo ngopo? Duit ki luwes mangsane ya Mas. Ah iya. Nggo ngopo-ngopo kena kok. Nah. Kebutuhan ki akeh wong wedok ngerti ra? Agak o klambi we akeh wong wedok nganggo ne. Apa iya po? Apa bae? Etungen. Lah ngerti sing tinggo wae ora kok kon ngitung. Napa rene iki, Bu? Mbak Mega sing dikersake. Ayo iki urut saka kulon dhewe. Oh, berarti sing kecedhet saka kulon. Ora. Lah urut saka kulon iki berarti sing kecedhet saka kulon iki. Oh iya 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 iya. Nggih. Diurutkan ora diterus urut ora. Iya. Oh iya. Ayo, Dik. Ayo. Ikut jaket ora apa-apa nek. Ajur kumlan ora apa-apa. Ayo, Sepati. Iya, Sepati. Ya. Dikasih. Nyolot. Pedus. Ngaturaken sugeng dalu. Selamat malam sugeng dalu. Sehat ya Mega? Alhamdulillah. Wis dadi iki basa Jawa, kowe bahasa Indonesia, aku bahasa Inggris. Arab. Napa-napa sugeng dalu? Sugeng dalu. Selamat malam. Mbak Doisa. Piye? Piye? Mbak Doisa. Mbak Doisa iki iso selamat malam. Nah, nek esuk ki ba'da subuh. Oh, bahasa Arabe, Mas. Selamat siang. Ba'da zuhur. Selamat siang menjelang sore. Lah. Jamak qasar. Berarti gabung sisan zuhur karo asar. Iya, iya, iya. Yo. Heeh. Iya. Ya dikersake tembang apa niku, Bu? Apa dadi? Dadi ati. Dadi ati. Oh iya, dadi ati. Iya. Wis aku tak dadi usus, Ben. Sehat koncane ati. Nah, dadi ati gur dicacah-cacah bakul bakmi kok. Heeh. Dadi rempelong lho ya ya. Kuwi ya. Bawani, Dik. Anjeh, niki sios duet mboten? Oh ya sidan ana dite. Heeh. Lah mpun transfer lho. Wis tak ya sidan. Tenang dibagi kuwi. Halane dingin, kamu jangan ya. Ora, ora. Aku tak nggawa anglo terus menanget. Emang dia dingin ya? Iya. Kon meguruh Pak D ora dadi panis kae. Panise mergo apa? Anu Mas, nggo anglo niku lho. Gare jenenganmu nggo anglo. Tetep kecanda tau bengen aku. Syukur. Ayo, ayo. Kowe masak aku. Kowe se, masak Mas Dase. Mboten maksude ajeng napa bawane ngoten. Sakrepmu. Lho, kuwi diberikan apa jenenge? Hak. Nah, kono biasane takoni arep mak mawa dik terserah. Kuwi tak wales. Ya. Kekerane arep mak mopo dik terserah akhire tuku pop mie. Nah iya. Niken kowe engko aja kalah Ken. Tuku dangdut mie kok Ken. Iki wis seneng pop mie. Yo aja kalah. Heeh. Jazz mie, rock jazz mie. Metal mie. Mas Gagak. Dalem. DP sudah saya terima. Ora masalah. Terima kasih Mbah Londo, matur nuwun. Nah iya, bari iki langsung pinangane ae nak mama. Tutu bende tutu rupa iki nek wong arek omah-omah kuwi modale ora bondo ora rupa. Bondoe gampang tek. Rupa ya iso perot. Heeh. Entar Dik, kuwi tak warai ngono kuwi. Sing ora entek-entek apa? Iki terusane iki kok. Ora, ora maksudnya kan jare nek bondo gampang teh. Heeh. Nek rupa
iso pira? Lah kan bondo gampang entek. Heeh. Lah nek garane wong rabi sing ora entek-entek apa? Sing ora entek-entek iki apa ya? Ayo. Padahal ya tinggo terus. Apa? Oh rasa, rasa. Oh iya. Bener. Nah, wong rabi kudu nggo rasa. Arepe tinggo terus ora iso entek rasane. Heeh. Kaya air laut ki kadang ngono pasang surute. Nah. Ning rasane tetep asin. Tetep asin. Mergane ngerti? Ditilat. Loh, iya ya. Lah nek ora ngerti, ora ditilat apa ngerti nek kaya asin. Iya, bener. Iya, iya. Ya, saya pinter kok nek awur Pak Dhe telung dina ben awak. Gila. Aduh. Hati pawi. Pawitane ati. Ati modalane ati. Modale ki ati se. Yeah. Atine wis cocok. Wis gampang. Anglae engko gampang. Oh iya. Lupot pisan. Gara arep ditempatke ning posisi apa iki? Sing penting atine wis. Ah, sing penting cocok, sing penting gelem. Ora kowe rada rono sithik nesu, ora sida men. Nah, ngono kuwi. Aku iki lho. Sing sok nesu sampean apa iki janjane? Ora, umpama nek aku iki lho kon ngecer wae bayaran. Wedong ora? Mboten. Wis kok ben dipoto nek ora dong. Karena pisan. Lagi iki ana mi diuyup ki nek ora wiyagane jenengan. Dudu, duduhe. Asin. Oh berarti nyiduk mburi kono mau nggih. Ya ila jare sing asin kono. Kuwi kali. Oh kali to. Kono sing laut kono. Oh sing laut kono. Ya pinter ya. Yen gampang. Loe. Loe. Gampang. Cerah laut tetep karo ngomongke bab iwak tetep kok kuwi nek dadi sindene Masda pripun ibarate iwak kowe iki dadi iwak bawal. Apa? Mesti manutan. Kok manutan? Bawalah kemanapun kamu mayang, Mas. Oh iya. Wis puiti surung, Mas. Heeh. Oke. Dadi iwak apa mau? Bawal. Bawal. Bawalah kemanapun nek jenengan mayang. Oh. Piye, iya. Mas? Berarti mayang. Mangkat mayang. Heeh. Ah iya terus. Nah iya, semakin paham nanti ya toh. Iya, Mas Dhe nek dibawa nek pas mayang tok. Lah iya. Lah iya. Sekolah gitu nang sekolahane di dhewe. Lah iya. Yen angel. Angel. Angel ke langko. Iki sido duit ora, Mas? Hah? Sido duit. Sido no. Oh iya. Wong request jenengan wis ditransfer to, dilegani, Mas. Oh iya. Nggih. Apa sakabane? Tan kena tinumbas alo. Oh iya, kae wis arep ngono ya. Ya nek nek kene wis ngono ki jenengan iki melu. Ngono. Ya. Tan kena tinumbas harato. Ya. Sapa? Aku apa kowe? Jenengan Rian. Oh iya. Oh, lah. Hadat aja ning kono kowe iki ganggu rene. Lah aku ki dasar seneng ganggu. ora apa-apa Mas Gatot. Aku ki wong pengganggu, aku ki tukang isro. Dadi ini misalnya dikisro, ya ora apa-apa. Lah wong iki karo kuwi ora rumangsa terganggu lah kok kowe malah sing salah. Kecuali nek iki Dik Mega ki Pak Dhe sampean ki ganggu aku ngalih lah kene we anteng kok. Aku kan membaca dari gerak-gerik. Dik Mega kan arep omongan karo Mas Dhe iki ngene-ngene kalingan awakku ngono lho. Ya harus iki nek iki tekne ra wani ngomong. Oh ngono. Piye pon ning jeron kotak kono wae dadi cepet. Kari Mas ngono gek
Iya dek, ngono gelis. Monjer, gawan kotak anu ning jero kotak. Iki cempol apa tuh kayak ngono kok kayak. Ayo. Lah niku jenenge napa? Cemolo. Lah nggih, lha apa kleru nek aku muni gedang goreng niku kleru. Ngono, ayo Dik. Lah engko nek sapa reti kleru apa ta ngono? Aku tak kira iki. Ngono kene kene. Heeh. Iya. Awake dhewe wong tuwa iki sampe. Iya. Kono kan es kapel. Sapa? Sapa? Aku jenengan Rian. Oh iya. Golek sing kaya ngapa? Nyatane lakon seprene sabar gentro pakasane malah bangun. Semakin paham. Nek sing tak kon miwiti Mas Dasik nganggo dadak mandek ngene iki, nek kowe mau bakal ngudur. Nah, mergane ngene, tak wet-wet. Nah, kuwi. Ayo aja cepet-cepet. Nganggo leren. Jos. Apa nih? Suarane Mas. Oh iya. Pokoke diwet-wet ngono Mas. Kok dhewe duet kaya Mas. Oh iya, engko tak kan duet. Lagu ya. Nek duet ora aku mesti kowe gur kemegelen kuwi wae. Iya, sama Mas tuh ya. Kemegelen mergo risi. Ora sing nyawang rai no. Ya kurang-kurang orang lain jamang rai sama jenengan manusia sendok ya ini lho Mas. Eh luar biasa. Jos. Ayo Pak De.
jos iki. Apane? Jan anu Mas, sing joget ngarep lho Mas. Heeh. Terane ora kalah ro ulo. Lah kok lah kon aku enene ulo sendok nek kene malah ana manusia sendok ya Mas. Manusia. Semangat yo Pakde. Heeh. Iya. Jos kae anu sing aku marahi salut mbok nendi lho Semarang. Heeh. Magelang. Nanti-nanti iki piyam beliaune iki nderek ge hadir gek montoran. Kuwi sing wah semangate luar biasa demi ngesareke budaya Jawa ati. Dadi montoran iki ben gampang kok nek ana sendok ning dalan cukup, ana sendok ono terus ya Mas. Nek go mobil kan ra iso. Manut-manut. Bisa menghibur nek misal sinden atau ya lagi bad mood kan nek. Anu beliau. Wah, bad mood iki apa ya? Apa Mas? Bad mood ku ya kowe tok. Nek aku bad mood. Gak bisa anu good mood lah yang apa mergane ha? Bad mood ki nek bed ke aku rapa kasur bed ki kasur oh kasur mood berarti ngemut kasur lah ternyata mabul mabul kok kabuk ya Mas ya ya weh manut manut nge bed ya set Rina wangi tati hati ayo deh Alon-alon. Ya alon-alon. Nggih, enggak usah bad mood pokoknya ya. Iya. Anu terangane wis dibukake. Apa bad mood ora ngemut kasur ya, Mas. Oh, apa? Sedih. Oh, sedih. Oh, oh terangane sedih kok ya. Bad kan buruk, BAD. Heeh. Mood ki suasana hati. Terus suasana hati yang sedang buruk. Oh. Akhirnya seneng ngono lho, maksudnya malah gak merasa anggo bahasa Inggris ge susah ngono ben cah. Bangane olehku mikir nganti mubeng. Ora apa-apa ya menten arek apa-apa saiki nganggo bahasa Inggris. Anak zaman saiki kan ngono. Ya maklum beda generasine ngene iki. Lagune sing dikersake karo Mbah Londo. Apa? Singing Bird. Apa kuwi? Singing Bird. Kutut manggung. Kutut manggung. Oh. Singing Bird. Kene tiga bahasa Inggris. Oh, dadi bahasa Inggris ki tramet. Nek kata kerja ki gur tambahi ing kok ya. Sing ki lagu ta wae sing lagu nek singing dadi penyanyi. Nek running ki saka tembung lari dadi berlari. Berlari. Ditambahi apa ing ki dadi bahasa Inggris kok ya. Iya. Terangane renang swimming. Terus makan eating, memotong cutting, wadah sego cedhing sendrelan kacamata kuping ora patek waras sinting pinter wetenge blendruk bunting nah lagi ini pinter wetenge loro ngidul kono golek obat cacing apa iki terusane Ya ngidul kono golek bacacing kan dadi bahasa Inggris. Nang Australia ngidul kono. Oh iya deh kudu golek. Kono seluar negeri. Iya wis luar negeri kono. Iya. Mau apa ya? Apa mau? Kutut manggung. Kutut manggung. Ya, karo sing minangkani siapa bae tadi? Dikersake Mbak Niken kalian Bulia. Oh ya karo Mbak Uut ya jenengan ya. Ya jenengan ya nampak. Iya. Ya nek ngono Mbak Niken karo Bulia jumeneng wae rapopo. Nggih, padha-padha ciri khasé duwe andeng-andeng. Heeh. Sing siji andeng-andenge ning dhuwur janggut, andeng-andeng ning dhuwur janggut saiso dipanteng saya kepencut. Nggih. Andeng-andeng ana pipi. Saya dipanteng saya marake seneng ning ati. Iya. Iki sing angel. Terus bar kuwi andeng-andeng ning anding irung. Kuwi tunggale kukul. Ayo. Saya dipandang saya marai bingung. Yeah. Oh. Ayo di sepati, Mas. Eh lah kok cepet men medun to Bu nurung di sepati. Ya iya. Mboten apa-apa dong Bulia. Iya. Apa ya awakmu mau ya ngono. Iya, sepati, Mas. Selak kademen dadi ras. Iya.
ayo Mbak Niken. Alon-alon. Mas Gatot. Sugeng dalu Mbak Niken. Halo, Mbak Niken Bulia. Aleh, Bulia yes, tetap yes. Semangat. Niki mau Bulia ki medun. Bu lah kok pun medun. Anu Mas, selak apa? Selak kademen. Selak kademen padahal lek medun ro kademen ku ora ana hubungane lho Mas. Lah malah nek kademen ki nek selak kademen go jaket. Ah. Ngopo Bu? Kok medun? Selak sayah neng dhuwur kuwi medun. Nah. Lah nek neng dhuwur kan meneng bae. Nggih. Nek mutu sing ngomong sapa? Salah, Bu. Malah nek neng isor meneng bae iki nek neng isor. So, so ha nek sing meneng bae iki sing neng isor. Iki ora kena saru, ora pareng saru. Lah ora. Mboten saru tegese jenengan pirsani sing nonton nah. Teneng isor meneng bae. Meneng bae. Sing do neng dhuwur obah-obah mergo menghibur. Abuh di sing ayang. Kuwi nek babakan badarke iki kula siap pengki tenang. Sing mau nih melenceng dadi tak lurus gitu. Ah, Bulia monoton iki meneng wae. Ya ora ya iki lho obah iki lho. Golek ana nggon YouTube po Google kuwi mau babakan meneng wae karo obah. Yo kan. Nggih, menika wonten pamundutan Mbak Ut. Nggih, saking ketua. Nggih. Nggih, Pak. Mbah Londo. Londo. Iki ki wiyagane ki jek do ngrembug nang isor meneng wae ketmu lho kuwi. Nek badhe meneng mawon pancen teng ngandhap. Lah nek dhuwur tetep kudu obah. Nggih. Kudu obah. Kudu aktif ya, Mas. Nabuhe iki kudu aktif. Nanti kok Gunung Merapi. Aktif. Kaya Gunung Merapi. Nang kok tak goleki tenan wek. Digoleki tenan iki lho. Obah dan diam ngono tulisane. Engko metune ra nek obah medeni bocah. Ha iya singing bird slendro. Ki singing bird. Mas Gatot niki gye. Mas Londo nggih kula nek ngaturi Mas Londo. Nggih. Niki rumiyin kanca nalika rekaman pangkur rekaman wontenipun Buyati Pesek. Nggih. Prambanan berarti. Saking Prambanan nggih, Mbak Londo. Kepanggih wonten mriki. Alhamdulillah. Reuni ya Bu Lia ya. Woi, Prambanan deket candi. Iya. Iya, Nggih, monggo Mbak niki kan rumiyin. Oh, nggih. Sing enom riyen nggih, Bu. Nggih, pisan-pisan kok sing enom. Urut. Pelok bareng mawon. Oh, pelok bareng. Nggih, yes. Bareng apik. Sing nom sik sing tuwa keri-keri ra popo. Nggih. Bawa bawa nganggo bawa apa gak? Nganggo bawa mboten. Nganggo mak pake aja pake aja. Tonjone nek nganggo bawa. Iya. Wayah wis. Ki bahasa Indonesiane cucunya sudah. Wayahe wis ki bahasa Indonesiane cucunya sudah. Wayahe kok cucunya to, Mas? Sudah waktunya. Wayah ki cucu. Lah wayah ki kuwi basa Jawa ya beda makna. Oh, ngono to. Tak kira wayahe wis ki cucunya sudah. Nanti tinggal mbahnya. Eh, sing akan nunggu sapa? Oh, ya ding lali aku. Engke nang dhuwur niku sayah niku lho, Mas, kaya urus lungguh-lungguh. Arep inisiatife dhewe ora. Arep iki disewa yo an ning aja nglungguh. Heeh. Dinciki men ki. Heeh. Mrongkrong. Ling se. Repot-repot. Nggih, lah ngerti nek le ngendumi ngene iki kutut manggung mau gending pertama langsung kutut manggung bae, Mas. Lah iki kodene kutut manggung metu sego. Oh iya. Karo iwak ya, Mas? Heeh. Ana kok... iwake ora? Oh iya ana no, iki. Dawel. Ya. Paraku.
rasa ha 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 Mas Gatot dalem aku ki sok arep madang ki wedi lah pripun mergo nek aku bar madang ki wareku kumat mesti lho we nah kita ya rasa ya geseh to nek jenenge bar mangan iku ya warek Mas apa ya nggih lah kok iki aku sedih banget ya berarti nek bar madang wareke kumat aduh kepiye le arek jelas aku nek bar madang ora wareki Mas ngantuk kuwi sasmita kuwi Mas ngati-ati kuwi Mas iki penjebak kuwi Mas. Oh iya iya iya. Aku ayah aku bar memangan iki kayak liar-liar. Iya ta? Iya kari kedap kedip. Yo. Puni. Nggih Pak leres tulisane bebek dadi isine bebek iki ampun tipadosi liyane nggih. Ngene iki Pak bebek. Ngene iki. Eh lagi ini bebek, lah yang ngarep kena tulisannya bebek. Meniko senis cat rice. Cat rice kis go kucing. Go kucing. Lah lucu-lucu toh. Wih lah bebek, lah padahal ngarep sana tulisannya loh. Bebek goreng. Kok iya sih ora percaya cek dibuka. Lah bebek sebulih. Aku padha karo niko loh Mas. Wong keceran telek cecak. Kok cetok mampu kok. Mau ngono kuwi lho tegale ngono kuwi jane. Iya. Iya, wis ora sa mikir kerdusan kuwi nembang. Aku jalukno plastik, Mas. Nggo ngopo? Tak nggone bungkus. Ha iya. Ayo. Mas Gatot ki bingung, wis tengak-tenguk ki uman ora. Lah nggih, lajeng bungkuske Gatot niku. Oh, sing bungkuske. Tak bungkuske engko. Eh, aja-aja, lah engko kirikku mangan opo? Lah dalah. Masa karo kirike kalih kula bot kirike to, Mas. Iya. Engko tak bagiane rica-ricane. Iya isine iki bebek ora sadut rebo gak ayo. Sawengi. Sawengi, sawengi. Neng pla. Wis percaya. Aja ganggu ta iki men diterusno. Jan iki dadi kagul ta Mas. Nggih kok niku ampun nyawang Gatot. Antene wong tomon kagul gampang aten-atenane. Do mangan lho kok ndak wareke kumat kaya Mas Da lho. Kayak aku ki nek ora madang, ki gejala ngelehku yo. Kumat. Sambo lagi yo. Lho nek ora turu niku yo ngantuk kula jan kumat Mas. Oh iya. Gur tunggale to niku. Tunggale. Wis tunggale. Tunggale padha-padha le kenter. Selak bebekku adem Mas. Tenang wae engko dikempit ra yo anget bebeke. Anggung nyaman selak bebekku bubuk Tiuti
Oh, kangkung ki nyeluki kangkung. Ora. Oh, ora ketekung ki. Oh, tak kira kung apa tak kira. Kung ki unine manuk ngono lho, Mas. Weh, manuk kok unine kok. Kuwi manuk dijenggung. Manuk kutut ki mau lho. Oh, ya nek kutut ki padahal ora kung lho unine. Bu, Bu Lia. Mangga Ibu. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Heh, ki men pulen dikepeti. Mangga, mangga. Kepeti ben pulen jar. Mangga, mangga. Ala mangga, mangga. Mangga, mangga. Dikepeti iki ben adem. Ben pulen, ben pulen. Oh, ben pulen. Ben pulen. Dikepeti nek nggon aku mah panas ya, Mas. Lah ngapa? Sate. Sate to. Dikepeti mah saya panas. Eh, nuwun sewu bakul sate ke rumah saku yo nalare ora dienggo lho. Lah kok ora? Ha sing sumuk bakule sing dikipasi satene kok. Oh iya ya. Aku dune kan yo kipas-kipas dhewe. Heeh. Malah sat. Lah sing didol iku satene masalah niku. Ora gek bakul sego goreng kae. Nek umume wong dodol liyane sego goreng lho. Kuwi bekerja demi sesuap nasi. Nek sego goreng? Lah sego goreng kae ngopo kok segone malah didolne? Kayak bekerja demi apa? Oh iya iya. Demi keluarga ngono lho. Wis dadi sego kok digoreng ya to? Heeh. Oh iya iya. Nah. Oh lah kae wis dadi wedang kok digodhog barang iki ya, Mas. Ya ya iki. Wis jenenge variasi. Oh, ngate kok sepeda motor variasi. Ben ora gitu-gitu aja. Oh iya. Bahaya iki bahaya. Engko tak tetep tak truk karo panjak iki. Iki ya the master of the master of so, nek arep pengen iso pinter sesuk lungguh jejer niken terus ya. Wis aja. Midanget Mbak Ute kaku. Apa tadi? Midang pinarak apa midanget? Midanget oh ya. Midangeting kang sugeng rawuhipun Mas Londo sugeng den eja iku terus ya Pak mantos. Apa? Om Ben. Arep Om Ben, arep gaple karepmu. Aku santai bae wis sak gelem sak kancane aku bae. Iki Om Ben to lempung.
Aku umpen po gaple ya. Tak kulino ketok. Piye dong? Sapa? Apa Mas? Tae gore entuk foto bebek. Entuk ayam. Bebek. No. Diombeni njuk dipakani ya Mas. Oh iya. Ya sekarep bare dipakani saiki diombeni ya keneng. Ayo. Aku manuk, aku ndek manuk to, Mbak. Nang omah mung siji nang omah lho nang omah. Heeh. Lah tak tukoke pakan sing rego 350 malah mutah-mutah. Ora susu ya. Lah apa pakan iki? Hah? Kok mutah-mutahi? Mbok nek merek iki apik. Merek masale manuke sik. Nek aja sing aja salahke pakane sing dimasalahke manuke sik. Manuke manuk apa sik? Ngoten. Mbok ireng ae kok. Ireng ki apa ya? Gagak. Apa anu? Gagak gek dipakane pak ora nek pakan manuk sing rega 350 ki. Mas Gadot iki manuk pleci. Oh. Iya. Pleci renek sing ireng, Bu. Ana. Manuke Mas Dawi pleci. Oh. Oh sing nang pojokan iki. Nggih. Wah, aku kok kuat tuku pleci ta? Pleci cemani Mas. Oh, pleci cemani ya, Mbok. Mbok ya ngomong ngono-ngono, aku ki ya meng le ngeki dulur kowe iki. Iso apa enenge pleci rupane ireng iki. Makane apa ya Mas kok iso mutah ya, Mas? Lah kuwi lho masalahe. Malah makani bebek goreng. Lah ya ora doyan ya nek manuk nek bebek. Ya. Lha tu, lah engke lah. Pakan ya Mas? Iya. Iya. Bek goreng ayo. Pak. Mikir rasa mikir. Pakan. Atak pakan. Atak apakan. Tak apakan. Pakan pakan nono. Pun Mas. Aku kelingan ndapakan ki mau gur len kok ke anu kancaku to. Ki Mas Ulis kae. Ki nyok. Nggo makani manukmu. Adek iki bentuke aneh. Wah iki regane 350 lho. 350 ngene iki entuke nang ndi? Nang Parangkusumo jare. Iso 3 mulih to? Iso. Lah kok ora ngabari kowe? Hah? Gadot arep tuku. Ora. Nekoke Mas Da. Biasane dimakan di tempat ya Mas, bisa digomule. Gunaku wis tak kon ngopeni Mas Parjo kuwi. Mas Dan nuwun sewu. Seling nggih. Niki ditemukan tas. Nggih, ditemukan tas di putih kamar mandi. Nggih, ditemukan tas di kamar mandi, isine napa lho mboten ngerti bagi yang kehilangan monggo pun jupuk ten nggen operator son. Oh nggih. Ini nana ning kene wae. Wonten KTP nih?
Ada KTP nih? Dibuka Mas, Bapak Menawi. Coba dibuka, oke. Okay. Amit, nuwun sewu. Tas warna hitam. Pasingan. Apa? Sorry, refleks. Bukan dewe aku lah. Iki bener ditemukan ya? Oh iya, iya. Silahkan diambil, diambil. Tas hitam dengan merek Sena. Dan merek Sena bisa diambil di operator son. Ayo. Lho aku ki nek nemu apa-apa ora tau tak buka masalahe. Nggih, monggo. Yang merasa kehilangan silakan digowo den kenson Mas. Ambil di operator son. Iya, iya, silakan. Silakan. Apa ya, Cah? Pengaman to. Pengaman. Ayo, iki entek urung iki. Belum, belum. Oh iya. Habiskan. Ini ayo. Aku ki malah dingak-dingu aku. Pun kersakan kutut manggung sampun dipun pinangkani nggih. Oke, dados rena ing pengele tetap semangat dan tentunya nanti LSM Trinusa ini selalu bisa berpartisipasi membantu masyarakat yang membutuhkan ya Mas Da. Nggih. Lah niku untuk itu juga nyangkut kebutuhane masyarakat. Nggih. Solidaritas persaudaraan itu ada di LSM Trinusa itu Mas Gadrot. Nggih, pokoke sing penting selalu kompak dan tentunya setia dengan NKRI. Nggih. Ha iki tak lakone tak terusne sike. Monggo, monggo. Iki sing baku lakone barang ya nek apa gojek limbukan nek kokean ndak ora sithik. Iki to. Nggih Mas, nggih. Ko nek kokian ndak ora? Ndak ora sithik. Sithik ya, pokoke nek sithik kok ndak ora oke. Ora kokian Mas. Monggo Mas Dek. Matur nuwun pokoke nek nak jenengan nderekke kula nyung-nyung kula kuwi main logika Mas. Dadi mung diwolak-walik. Nek sithik ora oke, nek oke ora sithik. Ngono. Kalau nek jagungan guru siji tambah siji wis umum banget gitu. Umum banget. Kudu bermain logika. Matur nuwun Mas Gadot kali. Nek gajah diblangoni dewas sami-sami. Sedaya kelatuke ngatur kula ya kuwi mau aja. Kaget refleks tadi ya sorry. Iya jadi mohon maaf. Pokoknya banyak salah ya. Dimaafkan. Semanten ugi kula Mas Gadot kali Mbak Uun matur nuwun. Kula ya ora ngerti kok ya guru kon dinae tas kon ngumumke. Tujune du aku sing buka. Iya, wis ya matur nuwun. Matur nuwun. Ya. Monggo pelajengaken. Matur nuwun Mbak Uun. Ya. Ayo nduk di terusno lakone ya aja ngasi kepedhet. Heeh. Kirim fatihah sing kanggo para pundhen dalang. Oh ya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa laruhi Ki Sinau Nugroho wa laruhi para pundhen dalang sak Swantara Al-Fatihah. Ayo, ayo wis rampung. Ya. Yeah. Tansah marmamoring sokma sinukma ya winah ya ing asepe sinimpen teleng ing kalbu pambukane warana talen saking liap layape ngaluyo pindha pesating sumbana sumusuping
rasa jati. Tangga usuman sing untuk bisa gencang arung rogane kok sapa sang temenggung panik gasrek menika semanten gawe sang Murawadya bola buta ilu-ilu banaspati engklek-engklek banget tandak wonten alun-alun kareng loji teng ora pating bleber pating celok pating pisang bali letan Sertunun langening ambyat pusono maneko war oh ranggeng kencana ratna Pandera layu kumite sinarang bakuning maruta Serno pantras kumaraning wiyat mangkyan kumlebeting dojo Wong Soprasto kayu angka rapal Puspita anggraing bumi Ron mawur katyo pengangen Bukil ambar sumabar Eko sak nyatane